Niki pilihane jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tesih legan sing menika. Ya semenika sampun. Kowe iki nyaput to iki kok tangan serawean. Kae lho jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki Mas. Nah. Ngrusoi. Mosok aku entuk sinden SH. SH ya. Sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu diam ya. Nyuwun pangapunten Pak Kakak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ora percaya. Kandhani kae. Mambu burung. Urungi Mas. Mosok. Urung coba bisa. Stroberi jajal. Oh, iya Mas. Stroberi tenan. Mosok jajal. aku ya iso sulap. Iso sulapan. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tapi wong ayu karo mau ilangno Dek asik. Mutilasi. Malah medeni lho. Kita enggak usah sulap sayang ya. Iya sulap. Ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe jedenden ngono. Kowe tenanan ora Be? Korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho Be. Ceklen. Sulap ngene iki lho. Deleng nduk iki. Iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Be, Deleng iki. arep Dadi apa? apa iki? Os. Hup. Ireng to? Iya. Nah terus sulape nggondi. Dirang. Oh ngrayu ae jajake sulap. Lah nek kowe ngrayu piye jajal? Ngrayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Capek gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu kuwi. iki. Siap. Jangan guru rumah tanggaku. Iya. Joko ya petuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki tuthukan saja. Oh, Kok sik. Sik to, sing nyuara iki ya coba duduk. Ini tak duduk. Ini ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggane to. Walah do turu kabeh to. Aku nutuk kono lho batin wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya wis. Wis sampe mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mati Sukertone sing mati. Kowe kena bawa sik kena. Dicengkleng nih. Oke. Lek. Saben bengi nyawa Yuk. Mantep. Pripun, Dek? enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibit elek. Ora kaya aku ya, Dik ya. Iya. Bocah Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta, Sayang. Be. Kok kapan depanane? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Ana kok muluk kabeh lho. Sik to rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Madhep rene. Bojomu kae rasa Enak ngrusuhi. jare sik iki lho. So rumah saku. Aku ning kene. Bahaya Madhep aku kita. saiki madhep. Jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya terus tak Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ana tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memat
Janur kuning piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? Iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Enda, kembang. Enda. kembang wae Wanda, manja wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis iso. Ya Wanda. Gunung piye? Mas, aku sing kaya iki ya. Sing tak dadang gendut glek-glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. paring apa Alah wis temu diapane rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake setiap bantal berlang biar Yo pokok malah Malah nyakil. brancakil ya. Iya iso malah nyakil. Iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuara to, Be? Itu kok ora. Kowe iki lho. Susul. Rumana to? Rumana to, Be? Ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. kok malah kayak langsung jumengkel Be. Mosok rumah iso iki. Mosok gak iso kabeh. Ya, Sik, baleni. Kene. ora iso Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. kira. Buka muni sing sisae. Ingat ono. Iki lho. Leren sik, rokokan sik, leren. Berkinah ya. Kotot iki mosok bumi. Iki wis kolot. Aku. Nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salahe ora tau melu kowe. Telat kowe Banyulan iki. mbok enggokke to mau semangar iso menggok ya. Wisin dene kowe. Ya. Pacitan aku. Deng. Sehat iki. Deng. Resik kamu nih. Mosok iki kakean, Be. lanang. Matane. Wong lanang dereng muni. Iki lanang. Masa jeruk minum jeruk. Lanang dereng kok muni lho.
Mbak Ta. Ora enak apa kae. Nyilih Pak balekke. Oh iya Pak, terus titip. Ya, ngono. Panas. Oh. Aja ngesuk-ngesuk. Ya, Kalem-kalem aja piye. Lemes. bengi iki seneng aku. Ngopo? Wis ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sapa? Ewi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah Bu Bayu Aji karo Bu Sigit. Ya, entakne Nduk. Panas udan aling-aling caping gunung. Mosok sedilu men to. Wah, ngono kacek 50 yang nesu. Semangat sayang. Rono rambutnya kok dionoke barang. Rambutmu ndi yo? Hei. Kok iso mlaku terus lho? Sekarane ndi? Wis dangdung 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 dang tak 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 nong tak nong tak nong tak nong tak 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 dangdung kok mah remongan to? Kowe nang kene reyokan mah nguyai segara kowe. Lah niku ya. Kene nggone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku wae lho. Ben sehat ben sehat mlaku-mlaku kok iya. Ya, dinake tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono ya ngono.